dan ese dolor. Apa ngedangi kembaran? Kok ya? Tak dudoi kembaranku. Hai. Koncone sing diendangi malah ngetangkrang nang dhuwur. Hai. Eh ubah. Kecik-kecik aku apa kan? Oh. Estás bien. ¿Qué ¿Qué? ¿Qué? Lagi ngobrol karo Mbak Yuni. Tuh, Mbak Yuni sih nomor 2. Nomor 1, Ding. Wis nikah. Anaknya 1. Tadi sing cilik. Cowok. Ada anak tiri 2, cewek-cewek mau sing karo aku mau kae. Tapi anaknya baik-baik-baik semua, maksudnya pinter gitu. Gak ngerepotin. Udah mandiri. Pinter anaknya. Jangan rame tenan. Podo madak nih rupo. Ngantri. Pada mau nengok saudaranya. Saudara kembar. Saudara kembar. Janda umum. Benar-benar. Sibian. Hujan manusia, guys. Mbok bos lagi ngomong utune. Mau pulang. Wis kesel. Sí.
嗨，你来了，哎，你来了，没有说白话，干，想着你看，是你说说白，没有说白呢，朦朦胧胧。放掉，太强了。